iseng. Apok ora. Kok rumangsa ku wong tua-tua kok guyonane iki lho. Glundung-glundung rono rene. Ora wegah reget iki lho. Senengane ora lagi guyon kok. Wah, ngowo. Ngono ganggu kok senengane. Sing akon Kresna, wis ngerti aku wis apal. Oh. Kuping kok didamu ora. Awak dhewe jane ngopo to, Kang? Golek hiburan malam-malam. Mbane ra ana acara. Tru, kowe ya mentolo, Tru. Kowe ya tegel. Tru. Ora digoleki men ngono. Gong ajar lho, Gong. Gong. Tante-tante kowe. Kowe ape trek men tenan. Wis lah sak karepmu. Pasrah aku. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang hangat caping matu sarining tawang ong Petro non kowe ngerti dhewe saiki ana Durna loro lha kowe aneh ya Gong edan iki salahe dudu salahe sapa-sapa? Salahe sapa? Tusiya. Nyileke seragam rono-rono iki. Oke kembarane. Lho kok dienggo kae? Lho kok kembaro kae? Ha jebulno sik nyewake siji. Iki nek kudu dihukum gantung terus ya. Wong golek duit kok tok salahke lho. Ah iki jelas iki, yakin. Heeh ya. Wah wis cilaka tenan. Ana sing ngarani wae iki karawitane warga larat. Loh raine udu kowe. Raine udu. Siji kuwi lara merebaknya penyakit kadas kuram ya kuwi. Dadi engko genti-genten. Heeh. Ya wis ben. Bakang kowe menengan dhisik. Oh aku tak takon. Lho iki ana wujuding Begawan Durna. Oh lole lole. Kowe sing madha rupa karo aku. Waduh. Suarane padha e. Podo kabeh ya. Ya mung bringose ketel sing ditutke awake dhewe. Mbok menawa mergo lara iki ora sempat ngerok. Lah kok dadi wujudmu Begawan Durna? Kowe aja ngawu gawar-gawar aku Begawan Durna. Oh, mesti wae Durna kuwi papane ning Sukalima. Ning kowe mapan ana ing wewengkon negara Ngamarta malah kowe ngregeti jenenge Begawan Durna kowe mbedah negara Ngamarta. Apa kowe ora ngerti yen to Pandhawa kuwi siswaku, Pandhawa kuwi anakku, Pandhawa kuwi muridku. Kowe nglegeti jenenge Begawan Durna ing atase Durna kuwi guru kok mentala bedah negarane muridku ya kuwi para Pandhawa. Rasa kowe kan bebangal. Wase nang ngene temtokake sing tenan kaya apa aku. Wah, lah tamu dadi ku ono, tamu dadi ku ono panjenengan. Jaja muntap lir kita tap duka yasine pe netra kocak ngondarandir pitep nyong mangolon saka wadanani rombarana iki kaya Setyaki yo dasar Purunyoto Begawan Durna wis. Kowe basa karo aku. Aku ora bakal basa karo kuyen kelakuanmu isih kaya ngono. Kosek Setyaki, kosek.
iki dudu perkaramu, iki aku matur sang anak Prabu Puntadewa lan anak-anakku para Pandhawa. Iki ora ana gandeng jenenge karo kowe. Yen nggonmu teko ning negara Amarta, tumindamu apik lan becik mesti wae aku ora bakal melu-melu perkara iki. Nanging gandeng tekamu ning negara Amarta padha karo bakal nglintir ke prabuning Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Bakal jungkeng kawi bawaning Koko Prabu Darma Kusuma, aku ora nrimakake. Aku sing ora trima kosek ta, kowe iki dudu wong Pandhawa, kowe iki dudu wong Amarta. Perkara iki kok ora usah melu-melu siaki, iki perkara aku karo perkara ning Pandhawa. Yen ora entuk ya saka pengendikane anak Prabu Puntadewa, dene entuk aku nyilih dampar kencana ya saka pengendikane anak Prabu Darma Kusuma. Mula sak kranjang koplak omonganmu bakal mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Ning seklimah ngendikane anak Prabu Darma Kusuma, tertentu aku bakal ngestu padha dalang anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu kados pundi malah mekaten lampahanipun Setyaki menika menawi kalian Begawan Durna menika nuwun sewu gedhengipun boten nganten-nganten. Mila menawi ngantos wonten Rembak kados mekaten menika kula menika sampun kuwatir mangke gek-gek kadang kula Dimas Garbaruji tumunten tumut-tumut perkawis menika mongko Werkudara Janaka menika klebet siswanipun Begawan Durna mesti kemawon menawi Begawan Durna menika dipun pulo-pulo sora dening Setyaki Werkudara Janaka mboten narimaken. Menika ateges kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kula nyuwun tanggejawab, kula nyuwun pamit, Yai. Panaling ana lumat jaring ratri linenggak janganira kapisanan ong aneng perang Bratayuda ong kandhak blegudug swalu gembel Setyaki wong sing kaya kowe keparat kowe ya ora kena dijak rembukan sing apik-apik. Wong ngomong urung rampung wis ditonyo nganti kontak saka pendopo negara ing Amarta. Apa dianggep Durna iki Durna biyen? Apa dianggep Durna iki taun 2019? Iki Durna milenial. Durna sing pancen wis sangu ngelmu-ngelmu sing ora iso disebelek karo sapa wae. Biyen aku kena tok ajar, aku biyen tok pok-pok nganti kaya ngono kae. Nek saiki kowe iso ngalahke aku sasat iso njero langit. Ayo, cobane nek ora percaya keparat. Sepisan iki aku ngerti Durna wani joget ning ngarepe Setyaki. Apa men jogete kok tok larang? Joget nganggo sikil-sikilku dhewe. Trisik nganggo sikil-sikil dhewe. Kalangki nantang. Pacak gusu. Pacak gulu. Heeh, pacak gulu. Nganggo sirah-sirahku dhewe arep ngapa kowe? Kowe aja ngece karo aku Setyaki apa aja dumeh kowe duwe. Nom aja dumeh kowe digdaya aja meh kowe sekti. Ning saiki Durna aja tok sepeleke. Kowe pendak dina mbiyen ngajar karo aku pendak dina kowe mulasara karo aku. Apa anggap aku wong loro saudan terus saurupan apa mbak anggap aku pendita cepetene opo piye?
Ayo, nek pancen arep jajal karo Begawan Durna dina iki. Dina iki ditemtokke Durna apa Setyaki sing menang. Diban kepalane Setyaki pecah dadi loro. Pecan dadi papat aja mesti loro. Ora bakal aku wedi. Kene margane pancen. Oh, grayang dadi kuwanda wae parah. Kau si kuning, kau tak bersiapan ayo, tutan aku. Kenapa mati? Nganggo kekuatan. Nek aku ora ngrasake tok antem. Aku tok antem ora apa-apa, ora krasa kaya cokot semut. Ayo kowe tak damu. Kowe gelecak ora duwe kekuatan. Ora, Bu. Kowe ora, Bu. Kowe ora, Bu, kula nyuwun sabian. Ayo kowe sambat karo kono dalu tulung Kakang Prabu, Kyai Prabu kono dalu tulung kabeh. Ora bakal aku wedi karo kowe ayo. Yen perlu aja mengko Setyaki nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna kang liga pusaka senjata cakra nek iso menang karo Begawan Durna aku nyembah sawet taun kane ati. Dadi kaya ngene kahanane Setyaki. Kula Rabu. Kula sampun mboten gadhahi otot bebayu. Suku kula mboten saged dipun nebahaken. Tangan kula mboten saged dipun nebahaken. Badan kula kados sampun pejah. Mboten gadhahi raos menapa-menapa. Lha dalah Dimas kowe kena ngapa, Yayi? Si Adi lah kok kandhingaren kalah karo Begawan Durna. Lho semanggaken Werkudara. Ya arepa kae guru marpa kae sesembahmu. Ning yen Begawan Durna wis gawe rusak negara Ngamarta malah tak anggap Durna bakal jongkeng kae baning ya Prabu Puntadewa. Kowe satriyaning praja, lha kok dadi kok ora mbelani karo negaramu upama kok ora mbelani karo Setyaki mesine kowe mbelani karo negara Ngamarta. Wah, Durna bapakku. Sono sakar. Wes kono sakarmu kono. Sakarepe putranmu dhewe kono. Nyangen-nyangen-nyangen yo sakarmu. Durna, Bapak. Ngapa ora omong-omongan? Kowe tegel karo Setyaki, ora tegel sebab apa? Oh, lole. Kowe menungso arep ngapa Barku Dara? Mbelani Setyaki, yo. Orang terima kasih Setyaki tak pulau soro. Orang terima kasih Setyaki tak ajar. Yang perlu tak jaluk sarana becek orang itu. Ngamarta tak jaluk sarana perang. Aku orang gawa sopo-sopo. Ini aku wani bedah negara Ngamarta. Wah mati. Wah mayo mati. Apa gede tak damu mengkeret kowe. Apa rumah sama aku ora iso ngalahke arek kowe. Metenteng metenteng kaya ngapa kae?
nek tak ngono. Ayo mati. Mesti alum kowe ayo. Wah, apa? Durno bapakku. Kowe kuwi guruku. Alah, kowe nek kalah terus ngaku. Kowe iki muridku, nek kalah terus ngunekke aku gurumu. Apa guru apa? Aku ora rumoso kaya sertifikat karo kowe. Aku ora rumoso kaya BPKB karo kowe. Ben, kleru ya ben. Sing penting menangan. Awe segel kan. Ora tegel ngapa? Umurku dara tak pikut, Janaka tak pikut. Mong kari anak Prabu Puntadewa. Ora masrahke negara Ngamarta. Tak bumi angus negara Ngamarta. Menawi saged kula imutaken mbok inggih sampun kados mekaten. Sampun ngantos mentolo kalian Kakang Mas Werkudara kalian Dimas Setyaki menawi badhe dados nalindro monggo negari Ngamarta kula caosaken tangan kula kekalih. Amang apa kowe iki? Oh, Janaka, Janaka. Lah kok dadi Janaka saiki wis ora padha karo Janaka mbiyen. Janaka mbiyen kuwi satriyaning praja ingkang tetep karo kewajibane. Neng saiki kowe dadi wong jireh, kowe dadi wong kaya dene wong wadon pepinjungan. Kaya dene wong wedok kupuran. Kowe wedi karo Begawan Durna, nglumprok tanpa daya kaya ngono kuwi. Lah nek pancen negara Ngamarta kuwi duwe satriya-satriya sing wateke kaya kowe iki terus Ngamarta kuwi arep tentrem sok kapan? Ngamarta kuwi arep ngegungake satriyane sok kapan? Ala dene kowe dadi lanangking jagat lancuring bawana. Unusaning titah kinasiyeng dewa. Neng jebul mung semono kekuatanmu. Neng jebul kowe wong jireh, getih wedi mati. Ayo nek pancen kepani karo Begawan Durna mbelani karo Werkudara, mbelani karo Setyaki, ngadek kok cecek aja nglumpruk kaya wong ora wani pati kaya ngono Janaka. Nah. Wong iki sing konsekuen. Dikon ngadek ya ngadek tenan. Ora wis dikon ngadek kok isih nglumprak-nglumpruk. Wong lanang apa kowe? Bapa menemban Durna. Menawi bapa menemban saestu badhe mentolo kalian kula. Kula nyuwun pamunten, kula sampun mboten ngaji-aji kalian panjenengan. Ora perlu tok aji-aji. Aku ora perlu tok aji-aji, ora perlu sembah, ora perlu tok aosi. Wiwit dina iki nek pancen wong-wong Ngamarta orang ngeculake negara Ngamarta marang Begawan Durna, aja kelakon dosa, aja kok ming kowe. Malah iki aku dadi srana kanggo kelakon sediaku. Kelakon sedia menapa? Lho, kowe ora ngerti, kowe ngrebut pacarku. Kowe rebut kegantiane ngatiku. Sinten? Sri Kandi? Sri Kandi iki sadurunge seneng karo kowe, bola-bali wis ajak lunga karo aku. Ganteng bareng weruh kowe Sri Kandi terus lulu terus melu karo kowe. Kaya ngapa larane ngatiku Janaka ora iso ditambani karo apa-apa. Kaya ngapa larane ngatiku ora iso ditambani karo apa-apa. Biyen Sri Kandi dek durung weruh karo kowe. Wah, karo aku mesti templek-plek. Kaya perangmu. Saiki kowe ngrebut Sri Kandi saka tangane Begawan Durna. Apa kira-kira kowe ora rumangsani. Urab-uraban suaramu. Sajake wis kepanjingan jiwane iblis. Kudu tak tokke saka ragamu Begawan Durna. Bagus, bagus. Areng ngajak apa kowe? Perang Madras, perang Candrasaya tak ladeni Janaka. Thank you.
mau joget ki saka arang sik. Terus rangkep. Ndawah irama loro, ndarah irama telu. Ayo sambat to kowe jan, arep apa kowe? Ayo. Arep ngopo kowe, gage? Arep apa? Kowe ora iso apa-apa jan, ayo. Mong kari ngenteni patimu, tak lumpuhke awakmu. Sing iso obah meng kedheping paningalmu liyane wis ora iso ngrawat. Kowe meng kari ngenteni bakane mangsa kala titi mangsa kowe mati gare ngene kene jan. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitraning asta ngong kang kumitraning asta aneng asta ngong Bapak Durna kula ingkang nyuwunaken sepinten klepatanipun kadang-kadang kula Yayi Werkudara Arjuna menapa dene dimastiyaki. Samangke kula sampun nampi dawuhipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Oh inggih kan, dawuhipun anak Prabu Puntadewa kados pundi? Bilih negari Ngamarta dipun paringaken ngampil mboten kita namung sekedap. Nuruti dhateng menapa sampun ngendikaken Bapak Bekanduna badhe kepengin dados Nalendra. Pendhawa sampun sumarah kanthi lahir batos maringaken ngambil negari Ngamarta bapa penembahan. Oh syukur yes. ngaturaken panuwun nanging kula suwun kanthi sanget Janaka Werkudara Setyaki dipun waliyakaken. Oh nggih siap. Kula menika saged damel tiyang sakit nanging kula ugi mbeta vaksin. Menika menapa? Tamba. Menika nggih daya kemandhen kula. Janaka menika kula damu lumpuh, Werkudara lumpuh, Setyaki lumpuh. Lajeng saenipun lare-lare menika dipun klempaken wonten mriki. Kula nggih badhe paring jampi supados waluya nerem mlata majati. Oh nggih ngestaken dawuh Bapa menembah. Suwam yung ngambrengeng kate karunaning kaswase yen aneng marga memalat kong ong Janaka wonten paring dawuh apa ora we inggih kula sampun ngakeni kegiatanipun Bapa Penemban Durna wiwit rumiyin nggo sak priki. Kula menika pitados bilih Bapa Penemban Durna menika kagungan ngelmu ingkang langkungi dhateng pun Janaka. Mila menawi kula kawon menika sampun sak limrahipun. Syukur. Mula jasa sembrono. Arep aku wis tau menehi ngelmu-ngelmu guna kasantikan kawijayan. Kasekten marang kowe, nek kowe ora ngerti, isih ana sebagian kasekten sing tak delikake. Inggih. Pancen isih ana sak perangan kasetan sing tak delikake nang 85 lan tak delikake minangka sanguku yen to ngadepi wong-wong sing didaya kaya kowe. Inggih. Werkudara piye? Wah, yo. Aku ra isin kalah karo kowe. Lahir batin nggonku ngakoni unggule Begawan Durna. Syukur. Pisan kasuwani karo aku tak jaluk banyu suci perwitosan. Tak jaluk tahi jori banyu isa-isan.
Yo. Aja Sembrono. Ora. Setyaki piye? Tetep sewani. Setyaki wonten dawuh. Wis to, kowe ora usah wani ndak mengko lumpuh meneh. Nek lumpuh nganti ora ditambani kowe lumpuh selawase urip, lumpuh nganti tak tuamu piye? Ning kula boten ajri. Lah iya, ning tak jaluk wedi yo. Manjen ngel bocah iki. Ah, oh, manjen yo kendelik liwat tenan. Wis kalah kok isih urung ngaku kalah isih wani karo aku. Apa jare tak gawe lempoh meneh kowe? Ayo, coba nek legane kariku. Bungkek. Gawe perkara. Wis ngaku kalah. Sepiro? Abote wong ngaku kalah, wong ngalah ki durung karuan kalah. Malao, ih mistaken dawuh. Ayo piye? Nggih, kula kalah. Ah, ngono kuwi. Ah, Perkudara. Nggih. Janaka wonten maring adawu. Sak suwene aku dadi ratu ning negara Ngamarta. Sak tutuke atiku nggon ngrasake dadi ratu. Kowe tetep dadi nayakaning Bagawan Durna. Kowe dadi andaning Bagawan Durna. Sengkuyungan nggonku dadi nalindra negara Ngamarta. Nono ngestaken jauh bapa. Ayo, mlebu jroning kedaton. Monggo kula dherekake. Setyaki, kok tak sawang Pasuryaning Siadi orang katon jenjem kujiwo manah kulo dini dinten samangke negari Ngamarta bedah dipun bedah dini Bagawan Durna Setyaki, wonten timbalan saka pangeraku iki ana lakon sing ngane-anehi ngane-anehi kados pundi ora jamak ing atase Bagawan Durna kok duwe kepenginan dadi nalindra. Mongko nggone Ambrahmana kuwi ditetepake lahir batine kepengen nyramakake uripe dadi Brahmana. Lah kok dina iki ana wolak-waliking jaman Bagawan Durna dadi kepengen dadi Nalindra kuwi entu mrap aku sawijining bab ongeng ora ketemu ngakal, ora ketemu nalar. Iye. Mula saka pamitungku Kresna ora bakal manjing negara Ngamarta yen durung bisa bak gawe padhang negara Ngamarta bareng Paduka. Aku tak lunga ya Setyaki. Lah kula kowe dadi nayakaning Bagawan Durna ora sudi. Kula mboten badhe purun. Wis to, ngalah sedhela manut karo pun Kakang sinambini dipriksa ngawat-awati Bagawan Durna ngene dadi ratu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Lah kok Prabu, aku tak lunga. Tak golek pepadhang negara Ngamarta. Sembah kula ngendhiraken Jengkar Paduka. Wis sewang-sewangan Setyaki. Nggih, kok ora ngestaken dawuh. Pantep pasulan upamaneka lintang toya kusumayana sumawur Oh.
Langaning kalangi banat klara bandan moncara non ler kegunang sorem sorote tan badang bah janur gunung kadi ngaret. Sinuwun Darawati rawuh. Bekti kula pun. Iya, iya. Kakang Semar tak tampa pangestuku tanpa nono. Ah, nggih kula pundi. Sinuwun Darawati bekti kula pun. Iya, nono garing tak tampa pangestuku tanpa nono. Sinuwun Darawati bekti kula pun. Iya, iya Petruk tak tampa pangestuku tanpa nono. Jenenge ganti suwun. Udu. Kok wanwun-wanwun. Wun iki saka tembung disingkat sinuwun. Dikomplete. Oh. Kata-kata kok mung disingkat. Heeh. Bekti kula Ndra. Lho. Kok Ndra? Nalendra. Wah. Ndra. Ajare entuk disingkat. Iya ya Bagong. Ora apa-apa Bagong. Nggih ketawa nek gila to. Pengestuku tambah nono ponokan Bagong. Nggih. Enten iki wih gantos menapa? Aku wae sing ngomong. Oh iya. Enten apa Kakang Semar? Apa Kakang Semar ora krungu kabar? Kabar pripun? Yen to negara Ngamarta dina samengko iki bedah. Nolo gareng piye Pak? Negara Ngamarta dina iki bedah. Tre? Negara Ngamarta dina iki bedah. Weh. Gong. Kosike, kosike. Nek nah, aku omong lagi kagen. Ya guys, guys. Negara Ngamarta dina iki bedha. Waduh. Pak, Negara Ngamarta dina iki bedha. Hei. Reng, wis hop. Ming mubang kok ndak ora rampung perkarane. Seneng karo Sri Ndarawati ngene iki lho, Reng. Heeh. Piyaine ora tau nesu, ora tau duka, dijak gojek iso. Sing jeneng Nalendra iso manjing ajur-ajer ki ya Sri Ndarawati. Halo, ora kenal itu kemratu-ratu, sapa sira sapa ingsun, derajatmu apa? Ngejak gojek aku. Ha kuwi jenenge ora apik. Ora kok pangkat ming ratu tok, pangkat apa wae nek isih duwe rasa kumingsun sapa sira sapa ingsun kuwi bakale ora becik. Petro, non. Aku kuwi ya tau urip ana ing Karang Pradesan. Aku tau tate dadi wong desa, dadi anake Demang. Nom-nom aku sapa desa. Mula riku kidul riku nek rumah makan sapa desa kidul riku. Sakniki napa? Ora. Kok ming kaya ngono lho, Semar. Kula Ngamarta bedah awit saka tingkah lakune Pandhita Sukalima bapa Penemban Durna. Wah, nuwun sewu. Lah Durna kok bedah negara Ngamarta niku kepengin napa lan apa sing digayuh? Ngendikane kepengin dadi Nalendra ora ketang mung sedhela, ora ketang namung tlaka kedheping paningal. Kepengin dadi ratu. Monggo saiki wis kelakon lungguh dampar. Pandhawa ya ora bakal wani karo bapa Penemban Durna. Mula padha sumuyut nungkul marang pangreng Begawan Durna. Wah. Kula kok mboten percaya. Mula gandeng ana perkara sing ganjil nek Begawan Durna kok bedah negara Ngamarta niki napa mboten langkung prayogi nek ditiliki riyen saka lima enten Durna apa mboten merga saniki akeh lho wong sing memba-memba niku pirang-pirang lho Ndara. Miat langen ing kalangguan akar bandan moncar ong
tinon ler kakonang surem sorot etan badang kasur nameng gekono ing mengkono kakang ge lah nek pancen mengke mriko niku enten durna lah niki sampean kudu wadul niki mesti enten dom sumur ping banyu telik mangindra jala engkang membo pendhita saka lima mengajeng bebutek asmaning begawan durna kalih para pandhawa iya kakang sepat mare koten prayeno smuliris semua pang-pang aruno katine traning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketer kene dongane engkong Bapa Durna sampun sawetawis wekdal langenipun bapa mboten kepareng sowan wonten garing Ngastina kados menapa kagiyating manah kula sareng kula tuwi wonten ing pertapan Saka Lima Bapa Durna katingal nandhang ruga swatama wonten timbalan sinuwun kena ngapa sira ora atur laporan lawan panjenengan ingsun yen to bapa Durna nandhang ruga kaya mengkono swatama mestine kowe matur kelawan sinuwun Prabu Ngastina yen to kaya ngono kahanane bapakmu nanging sebab apa lah kok dadi ora ana keterangan saka Saka Lima yen to ngerti yen to kakang Penemban Durna kuwi nandhang ruga mestine ana pambudidaya saka Narindra Ngastina nggone upaya tamba jimat semban kula diweji
sampun wonten setunggal condro etang kelenggan inggo dinten sak mangke meniko boten kantikan nyono-nyono tiang sepuh kulo nandang rogo mongko sampun boten kirang-kirang gen kulo budidaya paring pados tetombo supados saged ngusadani gerahipun Kanjeng Rama parantine gagar wigarten antuk karya malah sak mangke pasang yugya dene rawuh paduka Gusti kula ing sinuwun kula pasrah perkawis menika dhateng paduka sinuwun Prabu Ngastina mangsa borong anggenipun badhe madosaken tetombo dhateng tiyang sepuh kula menika sinuwun sinuwun Prabu Duryudana sarating pandam sumula pamadhang ijroning pasarean ngenangi wadana katon remuremu kalingan ngangrengeng sang tiyang ong rawing nata Ndarawati mewapana kawan kagiat kalur kasanata Ngastina Prabu Duryudana sinayang manggelung mintonaken tiwi kramaniro koko Rabu rawuh wonten suka lima inggih yayi kula nyuwun mampun ten ampun nanjaken dhateng kawontenanipun Bapak Penemban Durna menika wonten menapa dene Bapak Penemban Durna kados mekaten kawontenanipun sawetawis Bapak Durna nandang rogo lho nandang rogo kasinggihan mekaten malah gandeng rawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu sak mangke saged paring kepadang tumrap Bapak Penemban Durna weh lah dalah kula mampunten yayi kepareng ngomunjo atur ngersa paduka Yayi Prabu Duryudana bilih sowan kula menika namung badhe nak yenaken dhateng kawontenan ingkang lumampah wonten negari Ngamarta kawontenan menapa ingkang lumampah wonten negari Ngamarta mugian dadosno ing ngawuningan bilih sak mangke Ngamarta bedah lho Ngamarta bedah iya kasinggihan mekaten sinten ingkang wantun bedah negari Ngamarta menawi kula matur tatemu Yayi Prabu badhe kagiat penggalipun sebabipun ingkang bedah Bapak Penemban Durna yayi sing manah kula sareng anak Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh. Bila ingkang bedah negari Ngamarta Begawan Durna ulun sewu nggih. Kula menika mboten kesah wonten pundi-pundi swatama seksinipun. Sampun setunggal candra menika kula kados kecalan wonten bebayu mboten gadahi karekat gesang. Nanging dumadakan wonten tiyang ingkang badhe nyamah asmanipun Begawan Durna menawi ngantos kula dura bumi langit tangkep sapa wani gawe wiranging Begawan Durna pare. Kon soko limo lha kok dadi ana wong sing tegel gawe peteng asmaning Begawan Durna. Oh, ani mbedah negara Ngamarta kanthi singlon Begawan Durna. Sapa wae kowe? Aku ora nyawang sapa derajate. Lan sok ngendi asal mula bukamu yen kowe wani nyamah asmaning Begawan Durna? Mbok butek jenenging Begawan Durna, bakal tak labuhi pati regane ati. Thank you.
pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang hangat caping matu sarining tawang om Pedro non kowe ngerti dhewe saiki ana Durna loro bola kowe aneh ya gong edan iki salahe dudu salahe sapa-sapa salahe sapa Tusiya nyileke seragam rono-rono iki okeh kembarane lho kok dinggo kae lho kok kembaro kae ha jebulno sik nyewake siji iki nek kudu dihukum gantung terus ya wong golek duit kok tok salahke lho ah iki jelas iki yakin heeh iya wah wis cilaka tenan ana sing ngarani wah iki karawitane warga larat lho raine udu e siji kuwi loro merebaknya penyakit kadas kuram ya kuwi. Dadi engko genti-genten. Heeh. Ya wis ben. Bakang kowe menengan dhisik. Oh, aku tak takon. Lho iki kok ana wujuding Begawan Durna. Kowe sing madha rupa karo aku. Waduh. Suarane padha e. Padha kabeh ya. Ya mung bringose ketel sing didutke awake dhewe. Mbok menawa mergo loro kuwi ora sempat ngerok. Lah kok tadi wujudmu Begawan Durna? Kowe aja ngawuh gawar-gawar aku Begawan Durna. Mesti wae Durna kuwi papane ning Sukalima. Ning kowe mapan ana ing wewengkon negara Ngamarta malah kowe ngregeti jenenge Begawan Durna kowe mbedah negara Ngamarta. Apa kowe ora ngerti yen to Pandhawa kuwi siswaku, Pandhawa kuwi anakku, Pandhawa kuwi muridku. Kowe ngregeti jenenge Begawan Durna ing atase Durna kuwi guru kok mentala mbedah negarane muridku ya kuwi para Pandhawa. Rasah kowe kan bebangal. Wah, saya nengkeri tempat ake, sing tenan kaya apa aku, wah, lada tamu tadi ku ono, tamu tadi ku ono, lepani ngani. Durna panalingari lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan awak dhewe jane ngopo to Kang golek hiburan malam-malam mbane ra ono acara terus kowe ya mentala terus kowe ya tegel terus ora digoleki men ngono. Gong ajar wong. Gong. Tantel-tantel kowe. Kowe HP terus men tantel. Wis lah sak karepmu. Pasrah aku. Nenang kali wis bola-bali ra ngono aku. Ical wujuding Begawan Durna ingkang dados nalindra wonten negari Ngamarta nenggih Kyai Sunda Manik. Durna, nggih. Ngasta pusaka Kyai Sunda Manik. Kula caos prisa nggih, nggih. Sejatosipun anggen kula nandhang sakit menika kala-kala kula koncatan Kyai Sunda Manik menika sampun sewulan kepengker. Lah kok jebul mboten nyono-nyono Kyai Sunda Manik menika memba wujud kula bedah negari Ngamarta. Eh, lha ta.
nanging sak mangke sampun ketinggal padang. Iya, iya. Werkudara. Iya. Reneo. Wah, yo. Dina samengko ngamarta wis padhang. Yo. Durna ingkang mimba utawa durna ingkang dadi ratu ning negara Amarta mau wujuding cundha manik. Wah, dudu durna ingkang saknyatane. Dudu Werkudara iki aku bapakmu ingkang sejati. Yo. Kok rumah saku wong tua-tua kok guyonane lho. Glundung-glundung rono rene. Ora wegah reget iki lho. Senengane ora lagi guyot. Wah, ngowo. Ah, ngono ganggu kok senengane. Sing akon Kresna, wis ngerti aku wis apal. Kupeng kok didamu ora. Sesuk meneh aja banget-banget nggonmu ngladeni karo Petro. Suwe-suwe ora kajen ngono. Ana kuping ratu kok didamu. Lah wong aku nek ora ngladeni mengko dikira aku kuwi ora sambung karo ponokawan. Engko dikira aku kuwi wong sing kumingsun kumalungkung. Aku mah dilokke kaya ngono ora kudu. Itu ladeni suwe-suwe ora kajen. Ora janjane kayak iki dong apa to kayak iki? Delon kae. Sarunge Bagong anti melotrok. Lah wong tuwa-tuwa kok do plotrok-plotrokan lho. Iki arep do ndelok apa? Gatra aku. Ah luweh kowe mau marayu soalnya. Engko aduduwi wae wis, moh. Ah potong, moh luweh. Kula nyuwun pamit nggih, Nger, nyuwun pamit. Genti sing tuwa kae. Wah. Wis Werkudara, kayone tancepno tengah ndak madhe nggo gojek wae. Yo, wis tokke dawuh. Sting ijabahi.